Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tangkepan nami kula Helza Putri Rafa saka SMP Negeri 17 Surabaya. Ingkang kinurmatan Bapak Budi Setiawan minangka Kepala SMP Negeri 17 Surabaya. Ingkang kinurmatan Bapak lan Ibu kula. Uga para kanca sing dak tresna. Ingkang sepisan monggo kula nderekaken ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring berkah, rahmah saha hidayah saengga kita saged makempal dinting menika. Kanthi kahanan sehat walafiat. Salawat saha salam katuraken dumateng Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang sampun nuntun kita sedaya tumuju dalan Islamiyah. Ingkang Bapak, Ibu, lan para kanca sedaya ingkang bagya mulya, perlu kita ngerteni yen lingkungan menika minangka papan panggonan kita sedaya. Umat manungsa anggenipun dosa. Mila saking ingkang kathah boten marang paring musibah utawi bebaya kangge kita sedaya. Salah sawijining cara nggih menika njaga kebersihan lingkungan. Bapak, Ibu, lan para kanca sedaya, sajroning njaga kebersihan lingkungan, kita kedah ngerteni rumiyin menapa tegesnipun. Tegesnipun kebersihan lingkungan sajroning nggih menika sawijining kahanan lingkungan sakupeng kita. Ingkang saged dados papan panggonan ingkang sae. Kadados boten kathah reregen. Boten panggonan kangge pawitan ingkang sae lan kadawit-witan kangge ngasilake oksigen. Bapak, Ibu, lan para kanca sedaya, lingkungan ingkang kudu kita jagi boten namung lingkungan omah kemawon. Nanging ugi lingkungan sekolah kedah resik supados kita sedaya anggenipun masuk rawuh seneng lan nyaman. Kelas-kelas katon resik rereget boten pating keleleran lan hawanipun seger lebih saking polusi. Kahanan menika kebah kula lan panjenengan sedaya ingkang mujudake boten saged diwujudaken dening setunggal pawon kemawon. Bapak, Ibu, lan kanca sedaya ingkang pungkasan, kula nyuwun monggo panjenengan sedaya saged kanthi ikhlas njagi kebersihan lingkungan supaya pados bumi kita tansah asri lestari. Kemahripah rojiwani kangge anak putu kita sedaya semangkin. Cekap semateng atur kula. Kula boten menawi boten nepati atur, kula nyuwun samudra pangasami matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.